Lah terus aku piye lek ngene iki? Ya kono mlaku ada motormu dhewe sing kuwi. Wah, tegel sampean deh. Arep seneng ya butuh modal Mas, nek kiri ya panggah kiri. Aduh, bone bocor, Dek. Wah, Terus piye iki? duh. Dorong ya. Males Mas, dorong dhewe lah. Sampean iki susah wae, wis motore butuh, malah Yo. dorong pisan meneh. Piye nel, Dek duwene ya guri iki lho. Ya, dorong lah ya. Wangi dorong sedikit lah. Males lah. Dorong dhewe. Masa aku dorong dhewe? Ya. Mas motor butut kayak gini digawani lho, nyusahnya aku terus. Kapan sampean ki iso gawe aku bahagia? Yo, sabar toh, Dek. Sabar ya nek kesel lho. Bar kapan sampean tuku motor anyar? Yo, sabar toh, Dek. Cek usaha iki lho. Yo doane wae ben ku iso sukses motor anyar. Mun nyenengne sampean. Sabar setiap jalan aku kan nggorongi motor. Aku izin Mas nek ketemu koncoku. Lah terus piye toh, Dek, karepmu? Aku wis kesel pokoknya. Aku pengen hubungan dhewe sampai kene wae. Aku pengen putus. Aja ngono toh, Dek. Aku ki sayang tenan karo awakmu. Sayang juga butuh modal Mas. Ora gorong motor butut yang ngene iki. Terus piye toh, Dek? Aku ki bingung arep ngomong apa meneh karo sampean iki. Ya aja gur ngomong, usaha ge. Loh, bisa ngopo kowe ning kene? Mbok iki dijak jalan-jalan karo motor butut malah bane bocor meneh. Ngopo kowe gelem? Mending karo aku wae. Sapa ta iki? Koncoku sekolah emang apa? Kowe aja melu-melu lah, hargai aku ki cewek ideke. Sampeyan ki harus menghargai aku pacarmu iki. Ya aku kesel lho ket mau dorongi motor. Motor apa? Lah terus aku piye lek ngene iki? Ya kono mlaku dorong motormu dhewe sing butut kuwi. Wah, tegel sampean, Dek. Ya wis, ayo melu aku ayo. Coba nih Mas. Selamat bersenang-senang karo motor bututmu, Mas. Ya Allah, Dek sampean nak tegel temen to. Yo. Delok yo, aku bakal membuktikan aku ki iso sukses. Engko sampean bakal nyesel ninggalne aku. Nyapa nek Joko iki jan. Kowe iki sambat kok. Mogok neh. Ngapa iki Joko iki yo. Tuh, pecah nah iki. Bos iki. Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Piye, Bos? Motorku majen iki, Gus. Endi kowe? Ya, terno motor ini ya. Iki aku ning jembatan arah Jalan Mangga. Iki aku ning jembatan, motorku majen. Terno ya. Mulai yo, iki aku jek resik-resik kok. Engko, ya wis. Ya aku tewe rono. Yo. Ya, Bos. Yo, Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Alah, biasalah Dek, si Joko mogok meneh. Malah mas sampean ki yo ora dah lho, panggah susah wae uripe. Montore sampean panggah butut doae. Untung aku wis ora karo sampean, aku karo sampean wis paling yo nambah soro. Alah, wedok sing delok gur coba tok gur materi tok sing terakhir. Arep seneng yo buku model mas, nek kiri ya panggah kiri. Sorry bos, telat. Sampean kan dulu dene bos. Jadi bosku kok piye toh? Berarti sama saya kan sukses. Ya bilang terjadi, tapi ya alhamdulillah lah itu berkat nek sampean biyen minyak aku dadi iku motivasiku ben aku iso maju, ben aku iso dadi sukses, ben aku ora dinek karo wong. Lah iki sapa bos? Alah, mbuh iki aku ora kenal. Ayo, balik ayo. Gawa ning Joko ning anu ya, ning bengkel biasane ya. Oh iya Ya bos. wis didanjakne amrih kena emang aja enak sing dirubah. Iya, Bos. Ngono wae iku motor anu kuwi sejarah kuwi ya. Ora dibuake bos. Wah, ngawur kuwi. Lek ngono aku njaluk maaf mas, wis pernah menghina sampean. Sebenarnya aku cek sayang karo sampean. Sayang dasar kayak matre. Biyen aku sik susah aku mbok tinggal nih. Saiki aku wis sukses kowe ngomong sayang. Iyalah karepmu kuwi. Olakno, kowe menemani iki dari nol lagi anu ya. Oh ya, nggo awakmu. Dadi cewek kok aja matre, aja go materi tok sing mbok goleki. Dadi lek esoke nemani wong lanang iki sampe nol. Dadi ora bermateri ya sing goleki. Terima kasih nggo binaan mbiyen, kuwi nggo motivasiku untuk aku maju iso dadi sukses.